spesial kakek Mas Teguh nggih. Lumpuh Palembang Monitor. Spesial buat tamu undangan. Pesan ngopi mbok patut nyoto sepit ngomrati aduh lestari yo tan lilo pisah sare pacane sarwa asri jroba penaku lo kaku porlimas wos lupa mas paraning se yang punya Palembang lagunya diputar lambat pos katon tejane yergo berkaton manso nemas wirakan ne sinawa kalingan godong sak
lembar nemas koyo mos kocaman rasa pacahanmu.